Sosokku ya jangan bayem, jangan bobor, jangan ini, jangan asem. Stop. Ya piye wong wanita rumah tangga. Masa tra iso, Mbak? Iso. Yo. Iso mu diajar wong lanang. Isane Mbak Doli apa? Diajar wong lanang. Bener ya kuwi. Nah, nek urung diajar jenenge urung Berumah tangga. Urung wedok yo an. Pokoknya urung diajar sampai pitu-pitu urung wedok. Urung dadi wedok. Awake dhewe sitor berarti banci sugih. Yo. gak wedi ya. Raumum. Gak wedi. Kudu sih. Tar. Hidup Sitar. Nah. Hidup Sitar. Kepada kucing. Kuwi lho, bener to bener ngomongin mbokku. Kandhani mbokku kuwi tuntunanku pokoke karo Ari. Yo. Ceklek. Si Ben kuwi nek urung torok jenenge duduk Banci. Sugih. Urung sukses. Ngono lho. Iya. Nek wis sitor berarti wis Wis sukses. Nek apa ya? Kayak apa arepan? Lah ya duwe-duwe dhewe Lah iya, ya. oleh golek-golek dhewe ya. Wes ngene iki kok dilokne netizen sombong nek. Ora digolekne sing seneng nyawake dhewe piye? Jajal. Lah iya. Padahal iki ya guyon ya karo kenyataan lah. Lah iya. Tapi nek Bondoli yo terlalu kenyataan. Bacot. Ora terlalu bacot. Aja nemen-nemen. Ya kaya dia bagi pijat mengenakan awak 100.000 full. Servis. Ngono kuwi. Ramum pokoknya wis. Wes bar kengko kita mau melihat nganu guys. Nasi sego wiwit. Sego wiwit Mak Karno. Mak Karno. Terus habis itu Gue nek berenda. awake dhewe nyeluk mak kok aku diviralin nek. Ora jenenge yo Mak Karno kok terakhir. Oh. TikToknya Mak Karno. Ngono. Oke, tak cete Mak Karno ning TikTok sih. Gue nek wong buka dipareni ning omahe oleh ora ya. Yo oleh iwang-iwang bubut-bubut bisa. Jadi buka jam piro? Di Lukas ngarep lho omahe guys, nganune wis bakul. Bentar lagi Tapi sampai. nggon bakul karo omahe ado ora ya? Lah iya, Sak wong satu ya. musuhi go motor ngono kok. Ini jajal-jajal jelas sih. Nek kok wong kono to. Iya. Jering pokoknya. Nek nomor telepon diteleponnya Nah, menak. iya. Jabri ning TikTok. Oke guys, sampai HP. Kurang 1 menit. Mak, sama Mak Karno. Mak Karno. Sego wiwit. Ning plang enek nomor itu. Ambil nomor antrian barang lho ya. Karno gitu. Iya iya. Iki to. Loh, Mak Karno sego wiwit. Ikuti balik. Wong ngikuti aku. Iya wis ngikuti. Ya Allah, Mak Karno. Iya, Mak. Dek wis semua apa bareng bayan. Iki lho, kon ngikuti. Sindis kayak sindis ngono ya dek iki. Gitu. Seret lho Mak Karno. Dadi kuwi wis delok awakmu bali. Heeh, terus delok aku balik-balik. Tak anu Mak ngono ya. Ini iki bakul kene iki. Oh, iki lho bakul Oh iya sik tutup, Pak. Iki lho guys. Antrian di tempat ki lho. Mak Karno, yo soimah langsung ning kono mentereng. Antrian dibungkus. Dibuka jam piro kok? Bungkus nang kene. Heeh. Terus nang Tak tekok wong. Ya kuwi Mak Karno ki ya kuwi. Gruap ya. Ya iya. Iki pokoke rono terus guys. Engko notok enek gedung konganan 50 meter. Cek masak wonge, Wong guys. cek masak iki paling. Tapi persiapan paling mungkin jam loro lho buka iki jam 1 luwih Iya. ngono kok. Berarti awakku mangan ning kono ae rasane. Nek mulai di tempat. Oh, antri lho. Oh, antri jeneng. Iki notok enek gedung. Kok gelo. Sedih. Dikae. Gedung arep kae. Heeh. Terus Masa kayak nganan gedung? 50 meter. Kayak gerdu ta, Mbak? Kowe kok ora kena kayak gerdu, Mbak? Mripatku sik awas. Aku sik awas lho, Nduk. Oh iya. Pijet dia ingin lo langsung Langsung padang. Kayak vitamin motor. Kena vitamin suntikan ya, Mbak ya. Heeh. Suntikan. Kinganan 50 meter.
Kanan jalan Mlebu mungkin gang. jalan. Ya mbok tekon nek. Di kanan jalan pakai jalan Mang Ar. Lambu. Oke, makanya mriki. Monggo. Ternyata rumahnya bukan itu, guys. Sing ndi, Bu? Oh, bener kuwi, Dok. Kene lo dok kon parkir nang kene. Mas, derek parkir saja nggih. Oh, mriki mboten apa-apa. Tiba omahe kono, Dok. Oh. Masuk gang, guys. Iki mano harap. Neng kono tutup lah kok ning kene buka. Mano harap dijur kuwi ta? Iya, Pasti biar kenal kuwi ta. Masa ta? Ya ampun. Ya apa, Mbak? Lah ayu banget asline kok. Masa ta? Masya Allah. Aja ngono, Kenapa Mbak. mbokku sik? Ya Allah. Nggih, Mbokku Bu. sik. Ya Allah. Alhamdulillah. Dalamnya putih. Solo. Aja dia koyo guru Gue. ngaji ya. Ya Allah. Aku pengen ngerti rene. Gak apa-apa ya, Mbak. Oh apa-apa, kok nggo deget lho ya. Ora apa-apa ya padha ning desa yang ngene iki aku ya an padha. Ya Tapi nggone bersih kok. Kok ora ketopo to ndi sing diomong. Iki lak mano harap tenan to. Duduk. Terus aku ndelok ndelok apa tinggal Apa? YouTubemu kowe nyanyi-nyanyi. Kowe gak roh enek cerita apik iki. Piye? Aku kan iki belanja ning nganu, ning iki jenenge Bringharjo. ning Bringharjo. Terus bareng kuwi kan aku disapa fans dari Jawa kan ya. Oh iya, aku muni ngono. Kowe kemu ayu. Mbak mana? Ngono, wong macak lanang. Kemu ayu ngono. Mbak mana? Oh iya, aku yang ngono ta jenenge wong kan yang walah, sampe rumahnya mana? Aku seneng ngantor vlog jenenge lho ngono. Terus tak kira iki nggawa asisten, wong iki. Terus bareng kuwi, oh iya, aku walah, bae padha to. Aku ya biasa to kulino apa jenenge? Kulino ngene iki lho, pedhok fan ngono iki to. Terus bareng iya Mbak mana sering lihat kan. Wah, terang enek mbok dolik kae. Kalau Mbak ki lho Mbak bae padha bensine iki lho. Aku ya muni ngono. Lah kok wonge nesu ah, Mbak. Aku digawe fiti to. Jadi, ku sapa ada dengan sopan. Malah kaya ngono, peh aku wong apa wae. Ora duwe ngono barang. Ya Allah, Mbak sampe Kok mamuk engko? gak. Aku kok mamuk kok Kapan ki mau? Di itu kono. Ya Allah. Laper Iki dolan ini. Guyone jarek tenanan. Lah kan aku sering nek guyonan karo Tasya iki nek ngono betul. kuwi lho, Mbak. Lah, Tapi iya. dia iki sering macak wedok ning TikTok, aku roh. Sapa jenenge? Gak roh kuwi delokanku tak dadi aja dinganu kok nek dhewe wonge mumbul aku senengen kok malah. Wong Jogja kono. Gak roh wong ndi aku. Tapi sering macak wedok mekel-mekel ngene ngono. Terus dia kok koyo Oh, ngono. asline ayu sing darikan yo Ayu. ya lah yo. Ya apa to? Iki masa-masa diet Tapi tapi kok godane nggo dasaran jebrot tok Yo, kaya. bentol. Ya Allah. Iki aku ki pengen maem. Oh, tapi engko no sayang. iya, kok ae engko sik. Muring warung. Iya. Iya. Pengen ke Solo. Sama Lah Solo. nggih. Aku ki pengen apa ki jenenge? Pengen mangan. Padahal iki wis diet lho ki aku. Ada rasa diet kok engko mau aku dulu tak engko kok. Gusti Allah. Bobot iki maune meh 80. Iki gak man sego wis suwi karek 68 69. Heeh. Gak man sego, masa saiki wis malih kurune saiki iki basa dolane mangane mundak nek 2 kilo pusing dah Gusti. Aku kowe ewo kaki aku pengen ngono ndelok ludruk kaya ngopo lah. Dolan nang nggonku. Kanca sing- Ki mung tak DM ning anu lho ning TikTok lho. Heeh. Mak aku ngono. Wah, langsung buka aku kok. Bae mengikuti aku tak ikuti balik wis. Berarti aku sampe nek Klaten tak mampir ini ya. Mampir apa-apa. Maaf lho Mbak ya, pola ngene iki lho. sampe mawon. Wis ngerti ya wong kok. Apa ta? Saiki manu harap kok ya wis Oh ngerti. nggih. Walah oke guys. Ayo ku tak ewangi toto-toto ning kono. Ora gayeng kok. Iya, srek. Jeng. Leng-leng-leng. Pewong apa? Tong pewong. Ya ono tek. Petek ki ben ki gak sedeng lho Mak tahun iki iki. Longgar lho. Lah aku ya sudah 14 kilo. Bar mak soy mah teko aku sesasi sudah 14 kilo. Lah nyapa? Lah kan gawan non stop. Oh, non stop. Gawan non stop langsung Apa genek sing anu sing ngewangi ya eneng mbak yang punah. Terus Ya wis nang lowong 5 pagi mbok karo mbak ini.
Pemain wong bocik kurang wong di semi bisa om sapi ini kono papat yo sing ngopeni sapi barang cik oh tak kira sampean barang berdua dol ini apa kok ayo tak Aku pengen ayo aku pengen ayo ndelok anu Mbak Manuhara yo ono iya aku kira dolano to sapane. so ben-ben Pas kaya aku ndelok surah pisan aku heeh sura ada kok nggonamu yo nanggap iya aku surah iya nanggap aku sing ngongkon Abah Girun kan mesti omong sebesok seterusnya aku sapa tapi aku nanggap wis lama dari tahun 2018 Lagi mai kok ngomah apa kok aku wis turu ning gone bapakmu nang Jogja blonjo-blonjo kandhane kuwi kok loro diviralne wong kuwi terus mbok kamu ngomong mati ora tau ngono ora aku ndek ngomong kok nek mampir ya gak ngomong nek mampir aku ya Mi paten tak paten iya paten sih kena sing menyucuk ambek Kita mampir dulu ke toiletnya Desa Pedan. Desa apa ya guys? Pedan. Ini dekatnya Sekewiwit Mak Karno yang lagi viral dulu guys. Ini tepatnya di SPBU Pedan. SPBU apa ya guys ini? Pokoknya sebelah pas warungnya di sana. Oke. Warungnya lagi viral. Klaten guys. Desanya apa ya mau lali aku guys. Kayak tulisannya desanya. Kita bareng Suondolan yang lagi viral di Caruban. Nek iki viral di Caruban. yo viral jeranjang Nek Mbak Mak Karno kan viral di Klaten karena nasi sekewiwitnya. Kalau Mbak Doli viral di Caruban dengan ranjangnya ranjang bergoyang. mobil bergoyang Iki sondi ya kayak lali aku arep ngarani. Pedan ya, Mbak, Pedan. Ini pokoknya sebelah pom pas, guys. Pom sebelah. Wedak bingit. Tiga, oke guys, ini di Sekewiwitnya Mak Karno. Kita masih menunggu ya Kak ya. Ketemu kakak dari Solo. Kak siapa? Kak Gladys. Kak Gladys, Kak Dewi. Ya Allah, cantik-cantik. Ini yang jualan Mak Karnonya masih prepare. Awake wis sanggung ya guys. Gitulah. Anu buat tiar kuliner. Sing lagi viral tempatnya Sekewiwit. Ya Allah cantiknya. Aku wedok no koyo Mbak ya. Rene lho mbok jejer rene lho. Mesti 11 12. Iki mbok-mbokan paling anu guys, anu Mak. Anu sesepuh cara menane sesepuh Madiun. Oh iya, mampir ya Kak. Di apa itu namanya sing tempat dugem itu? Duh, apa itu? Di tempat dugem Madiun. Itu? Namanya? Haye? Haye. Jeblek. Kalau kakak ke Faye, kalau kayak ke Bung Cino. Bung Cino. Iya. Oke guys, kita menunggu dulu ya, menunggu di. Sambil menunggu kita mau rasan-rasan dulu. Ember. Sing ngantri gitu lah, yo. Sing ngantri. Ya, rasean sih tay. Anu Mbak, dong gedang ketokan nggon lungguh. Iki tunggal ya, Om. Raja bonit iki, sing ngariki nit marai nit.
Yuk, antrian keberapa, Kak? Satu. Satu, dua, ini 3, 4, 5, 6, 7. Kita sudah antrian ke-7. Ya, cereng. Mengantri. Yang lain mengantri, yang ini menggatal. Kamu menggatal ya, Kak? Ini? Menggatal. Yuk, saya ngantri wis wake. Ketemu fan pisan ya. Malah antri. Oke. Nah, jemput habis ya. Halo, kan Ibu. Yuk, saya ngantri wis piro iki, kan? Kere bakule teko ki lho, guys. Ya Allah. Bakule kere teko. Mau diemangi ra gelem. Ya Allah. Urung-urung mas diserat karo es ki lho, Mbak. Es ta? Iki lah. Blok ki lho. Coba es. Ternyata ada antriannya, Kakak. Dapat antrian nomor berapa kita? 1. Ya Allah, just tenang. Apa nih? Udah meja. Nya Di mana, Mas? masuk gang nih kon. Ayo sing ngendi, Mbak? Kudu sama itu. Wedok sekarang mbok ne. Wedokane jandan yo iki lho. Cereng. Oh, pesene. Ini. Oh, itu serek baju sih, guys, Pak. Nek nggone. Dari kono lho kowe. Nek nggone. Terus lho, nek nggone iki lho. Sikile manggone kene. Nah, Cret. Kene wong lanang kowe kur nganu antrian. Lah iya. Nyekel antrian tok. Ya, cereng, Kak. Antrianmu ndi, Mas? Yo, akeh. Udah 10 antrian. Ini yang pemegang antrian, guys. Tak dongane kok bar iki duwe nggon sing wombo. Mano hae lagi Mbak Mano angkat. Dilo ki sedang delok anumu. Apa delok sedang video. Heeh. Benar. Baru buka sudah antrinya seperti ini, guys. Ini baru buka loh, guys. Sudah antri dan antri. Ini baru buka aja udah antri. Ini udah ada posisinya sendiri, guys. Udah ada posisi dan posisinya. Sing antri wakeh wis. Antriannya sampai 10 antrian. Kita dapat antrian nomor 1. Ini warna merah. Makanya sing ngedoli wong sitok kabeh. Gitu. Itu makin ya, Mbak. Sing merah gua mulai. Hijau bawa mulai. Oh, sing hijau bawa mulai. Makasih, Bu. Lagi buka loh, guys. Wis antrine ya Allah. Terima kasih. Ini kami viral yang TikTok lo ya, kayak ini lo ya. Ayo Rono, Rono. Ayo ini. Ya gerutuk ya. Ini nyapa Mbak Kabeh yang sebelum ini berapa kenapa? Lah gue sego sawah lho saya kan panen kan. Ayo Pak golek nggon dhewe. Ayo coba tinggoni punyai. Udah antrian. Gak mau goni nggak salah ya tinggoni wong iku. Terus ngene iki. Apa, Mbak?
bagian iris-iris. Di bang iki, Mbak. Iki jadi syuting Mbak iki. Mbak ya. Persiapan. Barang-barang enak ya. Goreng kopi. Ini untuk kartu makan di tempat, ini untuk bungkus. Jadi kudu nggawa loro. Tengah. Yo jo, bungkusane ra sedeng to kok iso. Anangane ra enek lho, Mbak. Kalau wit bungkus kae lho. Lampi putih kae gelem. Tanan keriting-keriting kok etalase dulu sing etalase sing jowo kan. Dua merah, dua hijau langsung ngadep Ibu. Saya ada kancane bakule. Bayari aku yang mau. Aduh, wantri guys. Lantar. Ini antrian keberapa kita nggak tahu. Dua merah. Pinten udah begini? Dua. Jreng antrian iki lho guys. Wis 28. Yo, umum. Dua hijau. Dua hijau. Dua hijau mana? Ada nasi tembak. Jreng. Kalau bakul es kalau wangi. Yo, tres. Alah, iki beres sudah. Yo. Ke kasir Pak Bek. Mbak kasir Mbak. Kasir. Ya Allah, segini banyaknya masih antri guys. Kita yang pertama, ya Allah, kita nanti lolos duluan. Penampakan. Ya, piye Kak? Ya, jangan Pak iki. Ya, sukses Pak. Umum. Kak, ayo direview Kak. Isinya apa aja? Baik. Oke. Ayamnya luar biasa. Ayamnya, wah, ya Allah. Jumbo sekali. Terus apa lagi Kak? Telurnya separuh. Balur. Kan asin. Tempe. Terancaman. Sambelnya. Sambelnya ini sambel khas ini ya Kak, Jawa Tengah ya. Mantul sekali. 30.000 sudah seperti ini loh guys. Bayang no. Cuma 30.000. Ya, bakal sampai raket Pak. Yes. Tolong peres kita ambil dulu. Ayo kamahal Lah kilo iki tok sih selaya ta ning nggone dhewe. Ya ta Kak? Iso diwalek iso sambluh. Saya tak weleki nggonku ya guys. Ya. Ya sih kan iki kok guys. Umum. Telung puluh terus membludak loh guys. Ayamnya 7 wong sak desa lho. Ayam nok ya. 30.000 sak desa. Ini sing kasih kilo guys. Kas. Enak gurih. Meledak. Rasanya meledak. Jalan jalan kilo. Apa nek blutru niki yo. Blutru niki apa ya?
Ito nang ako. Oh, dulu tengane badani. Khasnya Klaten guys. Karena bedelin rasanya. Gula merah. Gula merah. Ada sekalian itu. Siap. Oke, guys, kalian tak bodo amat. Enak. Dari kali. Minum ini. Kase iki lho guys, kase. Wiwit. Wiwit ki nang gone dhewe surutan lho guys. Surutan pertama jenenge wiwit. Mantul. Abang putih dua, enak itu. Pakai lah. Iya.